Para sutresna sandiwara basa Jawi, sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri 1 Celuring. Samangke keparenga kita ngaturaken lampahan sing satwengi anggitanipun kelompok setunggal saking kelas 9A. Kanthi sutradara Caca Dwi Amalia, efek, musik, lan mixing Vanessa Kaliana Tantri Fuji. Sandiwara radio menika dipundamel kagem jangkepi gladen pasinaonan basa Jawi ulangan drama modern ingkang keampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Nalika mangsa preyan teka, pitung kanca duweni kekarepan kanggo ngentekake wektu bebarengan ing panggonan kang adoh saka rame kutha. Alas kemuning, panggonan kang isih asri lan sepi dadi tujuan sing dipilih. Nanging, saben panggonan duweni cerita lan aturane dhewe. Ana pepeling lawas sing isih dicekel wong-wong sakiwa tengene. Aja sembarangan tumindak luwe-luwe nalika wengi teka. Nanging, apa kabeh pepeling kuwi mung dongeng jaman biyen? Cerita iki diwiwiti saka rasa penasaran, guyon, lan pola kang nganggep remeh sawijining pepeling. Mangsa preyan iki dadi wektu sing wis dianti-anti dening pitung kanca. Kanthi semangat lan rasa penasaran, dheweke nyapake kabeh perlengkapan kanggo camping. Nanging ing sawalike rasa seneng kuwi ana paling lawas sing durung kabeh padha ngatekake. Kadangkala sing dianggep sepile malah dadi wiwitan saka kedadean sing ora dinyono. Rek, barang-barangnya wis padha disiapne apa durung? Aja lali peralatan kaya tenda, kompor cilik, gas, panci, senter digawa. Amarga nang kono suasanane peteng lan sepi, ora kaya suasanane omahe dhewe. Obat-obatane aja lali Bayu, plester, obat mah, lan minyak kayu putih kuwi ya perlu digawa. Wah, ya lengkap tenan nek iki. Arep camping rasane gak pindah omah. Iki tendone wis dicek apa durung? Aja nganti tekan alas baru ngerti yen tendone bolong kabeh. Tenang wae Arga, wong camping mung sedina sungi kok ribet tenan. Dito, camping kuwi ora mung dolan lho ya, nanging ana tata kramane, luwe-luwe ning alas. Iya, aku ya penasaran. Alas kumuning kuwi jare akeh pamaline. Iya ta? Ratih, pamaline wong jaman biyen kuwi. Saiki jamane wis nganggo logika. Apa-apa kudu masuk ndek nalar. Wes, ayo budal, aja kesuwen. Sadurunge mangkat, aku mung arep ngelingake siji. Apa maneh iki? Nek wis ning alas luweh-luweh nek wis wengi aja singsut ya. Lah lapo mung singsut wae kok dilarang? Katone kuwi pamali saka jaman biyen. Wis sing penting ora nggae rusuh. Saben jangka, dheweke kabeh ninggalake rame kutha lan mlebu dalan krikil sing sangsaya sepi. Suasana malih dadi luwih adem lan sunyi. Alas kuwi katon tentrem, nanging uga nyimpen rasa wagu sing ora kabeh bisa diterangake nganggo logika. Dalane kok saya sepi yo, awakku dadi merinding. Jenenge ae alas, nek rame jenenge ya pasar. Aja rame-rame rek. Amarga awake dhewe ana ing alas. Yen wis teko alas iki ana aturane sing kudu dijaga. Dito, aja singsut. Iki ana ing alas. Aja nglakoni hal sing aneh-aneh. Durung wengi iki lho. Isengmu kuwi kadang ora mikir akibate bakal ana apa. Aku saiki kok ngerasa keluwen ya. Apa ora enek wong dodolan nang pinggir alas kene? Nek weteng ora kelebon panganan, mesti pas camping bakal kedadean masalah. Kae ndek ngarep ana warung. Ayo ngaso dhisik ning kono. Sadurunge mlebu luwih jero, dheweke kabeh mandheg ing warung lawas
sing katon kaya wates antarane donya manungsa lan wilayah alas. Ing kono ana pepeling maneh sing diucapake kanthi tenang nanging tegas. Ayo padha pesen dhisik. Aku tak pesen sego pecel. Aku nambah teh panas siji, amarga awane mulai adem iki. Aku mau pesen teh hangat wae. Nek adem-adem, aku ora kuat. Aku nambah tempe goreng 6. Lumayan kanggo bekal tenaga mengko. Warung kene sepi banget ya. Rasane kaya panggonan pungkasan sadurunge mlebu alas. Nak, arep camping di alas kemuning ta? Inggih, Mbah. Ning alas kene kuwi ana pepeling, aja rame, aja sembrono lan paling penting aja singsut yen wayah wengi. Nggih, Mbah, matur nuwun sanget sampun diwenehi peringatan. Kok padha wae pesene. Ora oleh singsut lah, wong ya gur singsut. Srengenge wiwit surup, cahya malih dadi semburat peteng. Ing tengah alas sing saya bisu, dheweke kabeh golek panggonan kanggo ngedekake tenda. Suasana katon biasa, nanging rasa ora penak wiwit nyungsup alon-alon ing ati salah sijine bocah. Nah, kene wae, panggonane rada lapang, enak. Hawane kok kerasa adem ya? Ora lumrah. Ya jenenge wae ade ning alas. Ya adem lah. Neraka kono panas. Ya ora usah nesu to. Aku ya krasa merinding. Kaya napa rasa sing ora penak. Wes, aja aneh-aneh. Ayo cepet masang tenda. Iya rek, delengen langite. Srengenge wis meh mudhun. Nek kesuwen yo iso repot dhewe iki. Barang-barange ya padha ditata rek. Kanthi kerja bareng, tenda pungkasane bisa ngadeg kanthi kuat. Guyon lan rasa lega ngrampungake rasa kesel. Nanging wengi durung nuduhake apa sing sejatine bakal kelakon. Awake dhewe bagi tugas wae, ben cepet rampung. Ya wis, aku bagian opo? Dito, awakmu sing nyekel tiange, Sinta, kanjengno sing sisih kono. Iki tiange kok angel mlebune ya. Ora usah kesusu to, alon-alon wae, sing penting mari. Aku goleki watu cilik kanggo ngencengi patokane wae ya. Iya, sing rata lan kuat, ben ora gampang kena angin. Saka mau aku ngrasa ora kepenak atiku. Kaya ana sing ganjel tapi ora ana apa-apa. Aja ngomong ngono wi. Alhamdulillah, tendane wis rampung kabeh. Nah, apik, saiki dicek maneh sak sudute, aja nganti ana tali sing isih kendo. Tak delok sisih mburi sik. Wis cukup kuat iki. Terpale ya wis rata. Nek turu mengko, bakale ora krasa watu. Untung awak dhewe kerja bareng, dadi cepet rampunge. Saiki, barang-barang sing isih ana ning jaba, lebokno ning jero tenda dhisik. Iya, ben ora ketara angin. Mari masang tenda ngene, sing paling penak yo ngasul lan mangan. Aja lali rek, sampai diklumpulake. Amarga iki udah panggonane awak dhewe, dijaga keresikane. Ngajeni alam kuwi ora mung omongan, tapi yo njaga tingkah laku supaya tetep selamat. Wengi saya peteng. Angin sumilir wiwit teka. Nalika sawetara saka dheweke lunga golek kayu, alas katon kaya lagi mirsani. Ora ana sing mesti, nanging rasa diawasi saya cetha. Wis, aja terus mangan wae. Ayo, awake dhewe kudu ndang golek kayu kanggo api unggun mengko. Yuk, gas. Engko nek pas golek kayu bareng-bareng yo. Aja nganti ana sing misah dhewe. Oke. 10 nganti 15 menit wae yo goleke. Nek wis mari, kumpul meneh ning kene. Eleng yo, aja ngrusak apa-apa sing ana ning kene. Iya, Bu Rati. Siap laksanakan. Wis to, serius, aja mung guyon wae.
Aja motong wit urip, cukup golek kayu sing garing wae. Iki ana ranting akeh. Ayo cepet bali. Rasane aku kok koyo ana sing ndelok lan ana swara lirih-lirih. Padha, aku ya krasa ngono. Krungu ora? Manuke kok muni kaya ngene? Beda karo sing biasa tak rungokne. Iku manuk alas, Sin. Nanging pancen muni koyok tondo-tondo ana sing mlebu wilayahe. Wilayahe, maksudnya awake dhewe iki mlebu wilayah apa? Wilayah alam, Ran. Saben panggonan duweni sing jaga miturut kepercayaane wong kene. Nalika geni wiwit murup lan wengi tekan puncake, sawijining swara cilik dadi wiwitan saka kahanan sing ora dikarepake. Pepeling sing bola-bali diucapake pungkasane diterak. Lan alas sing sedina mau meneng wiwit meneh wangsulan. Nah, akhirnya wis murup. Toh, mandek kok malah diterusne wae. Sapa sing mau singsut ndek kene? Ngapunten, Mbah, kula lan kanca-kanca ingkang camping wonten mriki. Aku krungu swara singsutmu kuwi saka base camping. Swara kuwi ora prayoga krungu saka alas iki. Singsut kuwi ora mung muni kanggo kancamu, nanging alas iki ya melu krungu. Nyuwun pangapunten, Mbah. Kula namung guyon lan boten ngertos menawi dados niki. Guyon ning panggonan sing salah kuwi bisa ndadekke bebaya. Kok angine moro dadakan banget ngene? Genine mati. Aku wis ngomong saka awal, nek ning alas iki awak dhewe kudu manut aturan sing wis ana ning kene. Aku mung guyon. Aku ya ora weruh nek bakal kedaden nanging banter ngene. Rek, iku suarane apa? Tuh, kuwi duduk awakmu ta? Dudu aku yo. Halah, nek mung swara tak balesi wae kene. Ojo to. Ya Allah, Dewi rek. Dewi semaput. Ya apa iki? Kabeh meneng. Mateni center. Wis nak, aja diteruske supaya ora kedadean luwih nemen. Mbah, tulung. Awakmu wis melanggar pepeling alam iki. Mbah, nyun pangapunten. Kula nyun pirsa. Napa sebabipun kok mboten pareng singsut nalika wengi? Wengi kuwi wayahe alam ngaso, swara singsut bisa ganggu lan dianggep tantangan. Maksude tantangan punika kados pundi, Mbah? Ning alas, swara singsut bisa dianggep panggilan, ora mung kewan nanging kabeh sing ana ning alas iki. Tegese swara punika saged ndadosake kahanan boten imbang nggih, Mbah. Nggih, pamali iki digawe supaya menungso eling, waspada lan ngajeni panggonan. Nyuwun pangapunten sing kathah, Mbah. Aku nek wis ngingeteni awakmu kabeh yen kudu jaga sikap nalika ning alas. Aja sembarangan, pamali kuwi kudu kanggo ngedeni nanging uga kanggo ngelekake. Saiki aku ngerti, alam kuwi ora seneng ditantang. Kula salah, Mbah. Iya le, pokok sampean kabeh saiki wis paham. Awak dhewe sesuk bali wae yo, ora usah diterusne. Aku setuju. Saksuwene ning alas kene, pikiranku saya ora penak. Aku janji ora bakal sembrono maneh. Elingo nak, manungsa mung tamu ing alam. Inggih, Mbah. Para sutresna sandiwara basa Jawi mekaten pasugatan sandiwara asesirah sing sepengi saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri 1 Tluring. Anggitanipun kelompok setunggal saking kelas 9A kanthi sutradara Caca Dwi Amalia, efek, musik, lan mixing Vanessa Kalyana Tantri Fuji, miwah para paraga Mbah Wirya dening Alvaro Vegantara, Rani dening Vanessa Kalyana Tantri Fuji, Sinta dening Caca Dwi Amalia, Arga dening Satria Bintang Pranaya Putra, Dewi dening Iona Lady Mustikasari, Dito dening Desta Alfa Ilhamsyah, Ratih dening Ansel Julin Kaaidin, Bayu dening I Gede Wisesa.
matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti rumpun cararing bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.